cacangmu di ngambek apa ki rounding dong apa tuh Belis kopi nanti Belis ayo di. Dawe nama ini apa? Melu ini mau? Melu eh? Ini yang rumah gua iya belum posting kan? Hai. Kamu ngetok sancang itu bel kamu no. Ya yeah? Ngetok sancang siapa? Sangju tapi saya aneh ini guru kuku di TV ngopo ayo baca berah beli mbak ini kak ini baru kebangah ya benar ini
Sistemnya nek tajuk iki dawa, berarti paling ujungan iki sing liyane pendek. Wis kaya tangan iki lah. Kene yo ngono, sing iki yo ngono. Jan iki apike yo diketok kok kene. Oke, baleni meneh kok cabang sing cilik, dadi sesuk gawemu pendek. Kan tajukmu iki. Iya. Mosok tangane nek tajuk loro berarti duwe tajuk loro iki. Nah, cara anune sesuk nganggep cabang sing kene tok. Dadi rodok ngumpul rodok dhuwur iki. Jadi kalau semi mahkota ini, di terus nek sesuk enek tukulan ko tengah, maksudnya antara nek kiri enek tukulan, kah itu nanyar mahkota iki gendini itu. Mahkota kan kok ini maju maju, ora mundur. Jadi nek iso kau iki bener penempatan ni kau anu iso dadi si as mahkota ni ketemu kau cabang utama. Tapi nek didelok kok kene kan ketok kok tekuanmu iki nemen. Lah iki wetmu gerakane langsam, sing kene ceklek. Terus dukun tenan. Nenek alam liar kan orang ngono. Dadi gawe ngepen iki umpamine awakmu ndek iki gawe siji loro tahapan 321 kan seneng. 321 meneh kan mentok nang kene to. Yo wis gawe proporsi pohon. Nek wae. Heeh, nek iki didelok proporsi kan wetmu sing Inggris. Dari pangkal tekan ujung iki padha. Jadi cara tahapanmu ndak ada. Iya. Ya sekilas kaya iki mau kebak bunder ngene wis ketok wit bonsai. Tapi kan ayu-ayunan dudu bonsai kualitas gitu. Nek bonsai kualitas kan nek tahapane kaya iki pamane iki gedhe cilik cilik kan penak disawang. Iya. Dadi kaya wit tenan ngono to. Ya awake dhewe iki miniatur pohon besar kan rancang bangun karya seni kan manusia 90%. Tapi kan semini mungkin campur tangan manusianya kan jangan kelihatan. Ya piye carane lah. Yang pamane gawe arah rene ya arah nang rene kabeh. Aja mbok silang-silang nyandi-nyandi kok ora serasi. Le nau laras le. Mulai rubuh. Nah, ini rumah mau bagi bagi ya kembangi yo, kejon. Dadi yo ben iso. Dadi suka ya. Pamane kowe
gawe tahapan to. Umpamane lho. Ibaratnya batangmu semene kan motong semene. Iya. Umpamane iki kowe gawemu cilik semene iki wae. Lah, iki tak anggap ilang. Ya. Terus gawemu semene lho. Iku ya. Terus sing kene semene. Bahkan iki nek iki wit gedhe nek iki cabang, cucu cabang, ranting, cucu ranting kan sedewaca. Iya. Nek antara batang ro batang utama ro cabang meh padha ngene iki mosok ngomongke batang. Kaya awake dhewe ndi awak? Awake dhewe ro tangane nek padha kan ra iso diomongke tangan ro awak. Ngono lho. Iki anatomi tumbuhan harus seperti itu. Ya sekilas nek ngene wis ketok ayu. Bagus kaya wit tenan, maksudnya gawe wit bonsai seperti ini. Tapi nek dibalekke rasa logikane piye? Kan ra ketemu. Terus kuwi gawe sikil. Apa akar nah, iki akarku muter bagus menurute wong awam ngono. Bagus banget. Tapi natural alame. Maksudnya ini lho, ya bener nek sikile. Sikil mekroke bagus. Ning iki kan ora enak akar dominan, ora enak akar gedhe, ora enak akar cilik. Kan padha kabeh nang. Berarti kuwi apa? Sing gawe menungso. Coba kembali lagi ke alam. Awake dhewe umpamane nyontoh alam. Ya ora kok plek alam, maksudnya mirip alam ngono. Kuwi conto. Sikile delok napa muter kabeh padha. Kuwi alam lho. Iya. Lah, semini mungkin carane piye? Umpamane batang iki gede ya. Umpamane iki batang gede. Batang gede iki mau kayak ono oyot sing gede. Batang iki gede, terus iki batang iki cilik to, kayak oyot cilik. Terus alun iki munggah, terus sing buri iki umpamane cilik ya kayak cilik. Dadi ngikuti gede cilik. Ora mekrok kabeh kok pangkal ngene iki mekrok. Nek iso mecah. Kuwi kok kene. Kan nek akar dominan ya. Pecah lagi mecah meneh lah kuwi malah bagus tahapan akar. Jadi antara akar akar bawah sama percabangan itu sama iki sikil iki mecah mecah loro dhuwur iki lagi mecah loro mecah telu dhuwur iki masih mecah telu nek ngantek iki tekan cucu ranting kaya iki mau berarti iki akar carane cucu akar ning ngisor iki mau yo kek jenenge anatomi iki antara batang akar, cabang akar, terus ngantek cucu ranting ini nenggon cucu akar kuwi enak kabeh. Kene mekrok kaya ngene iki mau posisi kondisi kebak. Ngisor iki ya kebak mesti, wis bokaren kuwi lek ora genah karuan. Nah. Oke, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.